Niki perdana to nggih kula ketemu kalian jenengan. Kula kalih jenengan perdana kali Mazda. Kula ningali ten YouTube. Wah, jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok aku. Sing mau kirim aku fotone bocah mok kene. Rasa. Kuwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepangihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingene kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Oke. Ya. Kakang Semar Badranaya Kyai. Mbegegek ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel lae kados pundi Ndara? Bingung bilung-lungan rasane ngatiku krana wis sawetara wanci anakku bocah ndrap sila geni siwisanggene mintara saka kasatriyan. Mbuh ana ngendi papan kang sarta dununge? Gus, wonten paribasan kacang ora ninggal lanjaran. Wong tuwane demen tirakat anake mesti yo betah anggenipun prihatin. Kula pitados murcanipun ingkang putra wisanggeni mesti kemawon anggadhahi sedya ingkang becik tumrap katentremaning nagari. Iya Kyai. Nanging durung marah-marasane ngatiku yen wisanggeni durung timbul. Mula derekno lakuku munggah gunung mudhun jurang. Aja pati-pati bali marang praja lamun durung pinanggya lawan wisanggeni. Menawi mekaten sumangga kula dherekaken Ndara. Sikra kang bala tumingal Punapata merah ingsun prihatin was pokong mijil tuhu dahar tanpa karya
mangkang rina mangkang Gusti Nitik saka busanane iki ana wujuding Brahmana. Sapa ingkang dadi paparapmu Manemban? Aku jagone para Kurawa. Paparapku Begawan Manik Maninten saka pertapan ngatas angin. Bali takon sapa ingkang dadi aranmu? Mburi saka Madukara akekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Janaka ana paran kowe wong Pandhawa dina sakmengko manuta ndak perjaya peranaan Pandhawa wis kasil ndak kalahake malah ponakamu si Gatotkaca bisa tak gawe lumpuh kang dadi ragane Pandhita Murangtata maju kepara ngarsa leganing atimu kelakon dadi intiping neraka jahanam kowe. Pancabaya nanggih yang kakalih Pak tanding yuda Apa? aneng mati Pak anggap berkah sutirane hi ho hi tan ana kang wah what hi pas hey ha hi kawijayan kanuragan kasantikan jopo montro wos kaesti prawira jayeng oh wah wah ya jagat Dewa Bathara wasisaning Abathara jagat tinemune jebul Janaka ora kena sinangga enteng ketiban pengabarane Begawan Manik Maninten ora lumpuh sing dadi ragam lak guroni bathangmu we Janaka. Apa
Enteng kapuk kasektenmu. Hayuh ngadeka sing jejeg kowe Janaka. Jarine kowe satriya lelananging jagat lan curing Madyapada. Tak enteni sing dadi tangimu Arjuna. Aduh Bathara Gung amurwa bumi mukti saparenga paring pangaksana tan bisa Hong ilahing sekaring bawana langgeng wisanggeni baya ana wigati apa tuwuh pitakon sajroning atiku Kaki Wenang ing atase Kaki Asih Prana kuwi tetungguling para Jawata nanging sebab apa mung perkara lelakone wisanggeni wae dadak mitambuh Hom awik nam hastu nama sidam iya to iya yen to pun ulun mbok keparangake mbatang marang ngrasa kita yaktine kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata jaragan sediamu bakal njaluk baline negara Ngastina sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa pandhita saka ngatas angin peparab begawan manik-maninten wisanggeni sumrupa apan kabeh mau gaweaning para Jawata merga apa merga yen kita wisanggeni bakal njaluk bali ning negara Ngastina tan wurunga bakal gawe wirang para dewa sebab Baratayuda bakal cabar Baratayuda bakal wurung mongko Baratayuda jaya binangun wis ginaris kelawan para dewa wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelar aning jagat Baratayuda wis tinulis ana panguwasaning para Jawata mongko yen kita nggege mangsa hanggelak wanci sayekti kita bakal memirang kawibawaning para dewa nanging Kaki Wenang nanging kepriye wisanggeni apa ya mung mandhet tekan semono anggonku kepengin ngaturake dharma bektiku marang para pepunden-pepunden Pandhawa wisanggeni sumrupa dharma bekti kang bisa kita aturake marang pepundenmu Pandhawa besok sadurunge perang Baratayuda kawiwitan ya kuwi kanthi srana hanyirnake Bathari Durga lan Bathara Kala kang dadi lambanging angkara murka pancen wis kinudrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa Durga lan Kala patine ana tanganmu Kaki Wenang Bathari Durga lan Bathara Kala mono wujuding Jawata kira-kira apa wisanggeni kuwagang hanyirnake wisanggeni lelakon iki dadi pancatan jeneng kita bakal sun paringi kanugrahan wujuding pusaka ingkang winastan Gada Inten pusaka mau dadi simboling wahyu kasatriyan amarga ing besuke bakal kinarya amrunah satru murka nyernake Bathari Durga lan Bathara Kala enggal tampanana kanugrahan kang awujud Gada Inten iki ya kula memalaning jagat kang disarirani dening begawan manik-maninten njaluk tambahing pangestu Kaki Wenang pangestu kumarang wisanggeni gumraja kaya banyu seduda
tansah marabamering suksema sinuk semaya winahya ing asebi piye wis anggeni oleh-olehmu gugat ana kayangan Kakang Antarja aku bablas madhep marang kayangan alang-alang kumitir ana ngarsane Kaki Wenang paring dawuh mbok menawa baline negara Ngastina tetep ana lelakon Baratayuda jaya binangun besok nanging aku diparingi wujuding gada inten kinarya amrunah satrumurka ya kuwi wujute Bathari Durga lan Bathara Kala besok sadurunge Baratayuda jaya binangun dumadi lah banjur nasibe Yayi Garutkaca iki kepriye wis anggeni aja kuwatir Kakang Antarja ndak grayange ragane Kakang Gatut muga-muga daya pangaribawa kanugrahan gada inten bisa anyembuh kasarasan banget panarimaku wis anggeni wis paring usada marang Kakangmu Gatotkaca aja matur nuwun karo aku matur nuwuna karo Gusti ingkang murbeng dumadi wis anggeni kuwi mung kinarya lelantaran wis anggeni banjur begawan manik-maninten kae kepriye kira-kira kasektening pandhita anyaran kae apa pancen wis ora ana kang bisa nandingi aja kuwatir Kakang Antarja wis anggeni kang bakal tumandang Mara Sang Harjuna Esmunira kamanungsan Kyai Semar iki Kanjeng Rama kok nglumpruk datan padaya Kanjeng Rama bibar tanding tyasa kalian begawan manik-maninten jagoning para Kurawa Pendhita anyaran kala mau ngedalaken aji-ajinipun ngedalaken pengabaranipun wekasan Rama Paduka Bapak Paduka lumpuh kaya dilolosi kang dadi otot bebayut tak usah danane Kyai Semar wis anggene kang wis timbul kowe bubar saka ngendi wae wis anggeni iya Kanjeng Rama bubar wae aku anyadong tumuruning kanugrahan Gada Inten saka Kaki Wenang kanugrahan Gada Inten iki mau dadi simbole wahyu kasatriyan niatku ingkang becik bakal njabel negara Ngastina tinemune jebul durung bisa
Merga baline negara Ngastina kudu tinempuh sarana perang Baratayuda Jaya binangun Kanjeng Rama. Syukur bagi jumurung yen to Wisanggeni wis entuk kanugrahan. Dimen saya ngatonake dharma bektimu marang pepundhenmu Pandhawa. Pandhita anyar katon kae sirnakna. Tak kepruk wujuding gada inten mbuh dadi apa? Campuh Yata larata saking Gudha Sagara Kala yen atanamu tusa sang sore ngeladalah ratu iki mau tinemune jebul Kanjeng Eyang Brahma. iya putuku bocah bagus. Pun Eyang mung kinarya lelantaran tumuruning kanugrahan gada inten mau besuke bakal dadi pusaka kinarya nyernakne Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge Baratayuda dumadi. Iya Kanjeng Eyang, dawe kaki wenang mau uga kaya mangkono, nanging ana pitakon kang ganjel ana atine Wisanggeni. Babakan apa kulup Wisanggeni? Kenang apa Wisanggeni bakal asung dharma bekti marang pepundhen Pandhawa wae?
Kok ndadak sadurunge Baratayuda Jaya binangun dumadi? Apa putumu kuwi ora bisa ngatonake jiwa kasatriyane nalika perang gedhe Baratayuda besok? Woh, Wisanggeni. Janjanipun Eyang ora mentala kandha babakan iki marang jeneng kita. Nanging pancen kodrate kudu kaya mengkono. Kang cekak cukupe jeneng kita Wisanggeni besok ora bakal menangi. Wujute perang gedhe Baratayuda kuwi mau kuluk. Mangkono. Iya. Wis aja dirembuk. Kang Baku, jeneng kita putuku Wisanggeni tetep dadi patuladan. Tetep dadi patuladan tumrap para satriya tarunaning negara liyane. Tetep tumindak becik anempuh dalan kang rahayu. Lan hanjaga marang guyub lan rukuning para kawula ya kulub Wisanggeni. Srapagia amanungkung dunya guyub nilanami rasa rasa katon sikra senangyaan nopirama Srapagia amanungkung dunya guyub nilanami Lah dalah. Lah kok tibake yo enek ta Wahyu jenenge Godo Inten. Ngastina wiwit biyen nganti tekan saiki rung nate kecondhokan sing jenenge Wahyu. Kabar sumebar pawarta-warata Wahyu wis ditampa karo bocah Ndrapsila Geni anak Janaka jenenge Wisanggeni. Kurawa. Cicil Bratayuda dina iki dijaluk Wahyu Godo Inten kaya ngapa wujute. Barisan witing klapa cawisna jaluk wahyune. Hi ho hi. Weh, lah dalah werku Dara Kakang Kartomarmahara Paran. Jaluk Wahyu Godo Inten. Tak wulungke bareng pecahing dodo utaing ludira. Rangsang Balawarti. Yai. Yai. Hei, tak o a. Wei, to. Hei. Ya. Ya. Wareku Dara Kakang Surtayuwi. Jaluk Wahyu Godo Inten. Langkai banggene Wareku Dara titir ilang nyawamu.